Pedatan kok cuma sitok. Ubu tahu dibumbu laos. Lek kenalan nok lewat TikTok bareng ketemu cangkeme mrongos. Wis diangkat dadi duranku, aku dadi patihe. Kakang wis entuk bojo, aku diolehne kelawan sliramu. Lho kuwi asli bojoku. Ikut senang Kang Mas. Terus bojone kancane. Aku juga cinta sekali Kang Mas sama Pean. Tenan antep tresnamu karo aku. Sembul langit Kang Mas terus. Kula nggih pengen nyatos nyaten niku lho Kang. Gureme kuwi dikei bagon. Kang Mas, kamu ketuaan. Ya iki genti kelir, kok kuwi padhepane kan digenti. Awak dhewe terus genti pemain sik terus mlebu ning kono. Oh iya kleru aku. Yo. Ganti adegan. Kang. Kang. Jangkrik. Nyapa? Aku sik. Kok mati. Lah kok malah petuk. Lah. Gocakno. Cok, gocakno kate medhon iki lho. Ngene ku, kene iki. Wong tuwek iki, aja ajek mlebu. Tok kene ae. Dadi perampok, Lur. Iki lho. Ditinggal anak buahku jarare. Ngene ku. Kene lho. Awakmu Dadar iki sapa teko kene? Get-geti ae apa? nek jange metuki wong loro iki. Mestine ngomong bareng anak buah rek. Loh. Piye to? Iki mau wis diperintah metu cepetan. Mumpung percil iku gorong mlayu jare ngono. Sing ndi? Aku metu. Sing jenenge percil iku ndi? Nek gak salah. Ayo dalono. Dah, sing iki. Lah iki. Iki percil iki. Kene deh. Aja ngalih. Oh alah, brandal kok sabar men. Jenengmu percil apa kodhok? Ngomong. Aku dudu percil, dudu kodhok. Lah sapa? Cebong. Slentem. Arek lanang kok jenenge paindem. Apa iki? Slentem. Loh. Sopo? Diantem. Iki pire kok? Butek tuwek iki. Di percile. Mundur. Hah. Aku jenenge percil. Ana ing Kadipaten Babat. Kadipaten ndi? Wis pokoke tak awur. Babat jenengmu percil. Babat ndas kabeh. Kowe sing maju kaget aku rek. Awakmu sing maju, Get-geti wong. Awakmu nek ngomong bareng wong tuwa iku sing sopan. Nyapo? Lapo sih? Kok nyapo sih? Lapo sopan-sopan? Wong peno lho brandal-brandal kurang ajar. Lah, aku brandal iki ana untunge. Lah untunge ya apa, Go? Untunge aku belek iki. Bedes belek iki. Kurang ajar wong wis pinggir. Tak kandhani yo. Ngene, aku krungu kabar nek awakmu arep nyekel brandal-brandal iki. Brandal kodrat. Jenengku duduk kodrat rek. Sapa? Kadir. Oh iya Kadir. Apa jenenge wong dikelir kodrat? Kena sik. Sik kene. Ora peno. Ya. Ana cok atik macem-macem. Markuat iki. Markuat. Kene. Rene ning kene. Awakmu wis tau diseruduk kebo weruh? Kurang tau? Seruduken. Iki lho kebone. Lho. Apa wani? Apa awakmu kebo? Lho, semple. Semple sakmono. Minggat ana ing kabupaten kene. Gak esuk ta. Kowe iki anak buahku sing tegas. Lah apa dikongkon ngomong kok cemple. Ngomong gak jelas. Kula wong api-api lho, Pakde. Bener. Saiki ngene lho. Apa? Sak dhuwur dorane gunung, sik dhuwur suket. ngomong barek menungso loro iki celeng-celeng ini iki. Oh, itu celeng ta iki. Rasa duting-duting.
Malti kowe. Ora iso. Karo gajah. Ora iso pancen. Saiki ngene. Apa? Nakoni ku sing sopan. Masih awake dhewe brandal begal nek nakoni sopan iku mesti sik apik. Takoni sing apik. Lah, Brandal kok sopan iki ya apa? jamane saiki. Jenengmu lak percil. Awakmu arep nyirep brandal sing ana ngene tlatah Kadipaten. Kabeh. Iku nek brandale gelem. Lah nek gak gelem ana nok kene bak dadekno tumbal Dan Dang. ding dong ding dong ding dong. Yo brek. Dang. Ojo macem iki mau sepelan nek mosok. Ayo ganti awakmu. Gajo, ganti awakmu. Kak, aku. Ini ya, apa? Aku arep ketemu karo sapa sing penguasa kene sapa? Aku, Adipati. Adipati. Iya kan? Aku. Loh, kowe Adipati. Aku saiki dadi. Awakmu Adipati nih. Ah. Yo, kebeneran nek kowe Adipati, Dik. Nyapa? Awakmu Pancen tak goleki patimu, Dik. kowe. Mbok kira gampang. Ayo kene. Iki Repot. iki kok melas men iki. Bakal Durung cak durung. begal Sik durung. Iku takonono sik. Lagi. Ah, Takoni. kon barek aku karo Lah, lah Nah. nggih. takonono sik sing enak. Lah iya. Ayo, takoni. Wis, ojo diganggu Jarno ae. Mas Percil nggih. Nggih. Pripun kabare? Sehat, Mas. Alhamdulillah sedaku mboten nate kepanggih. Ya ampun Mas Percil paling cakep ya. Mas Rendem ya. Ya ampun sehat Mas. Sehat. Alhamdulillah. Awakmu dadi apa? Aku berandal. Tak cemple ya? Iya. Aduh ya Allah. Ya Allah, arek iki gantenge. Aku lemuk lur. Lah wong dikongkon dadi rampok. Mikir. Awakmu dadi apa? Weh, begal kowe. Bondo apa nyawa? Loh, wani. Lek butuh bondo, lek ngono kowe ndang tak pateni. Minggir. Iki perampok cara apa jerek? Minggir kabeh. Lho. Kon sing jeneng Percil. Wah iki. Wedi aku. Iki anak buahku iki. Sing galak. Iya. Maju kok, Kang. Kon sing kabeh mateni babat brandal aku ambek caca-cacaku. Babat Cangkemmu sing ngomong. Heeh. Wis rangkep nyawamu. Enggak jane. Wani yo. Sampeyan ku satri. Wani. Syukur kowe wani maju. Wis rangkep nyawamu wani nantang brandal koyo aku. Awakmu wani karo iki. Wani kowe. Wani. Sing ngomong ya sapa? Lho, iki piye bocah iki? Oh niku wani apa ora? Wani apa ora? Aku macak gereng tok wae, aku gak wani, Wak. Wani kok sapa? Lek nyapa ora wani? Minggir. Tamongi ya. Aku krungu kabar nek awakmu iku diperintah karo Adipati dikongkon nangkep berandal-berandal nok kene kabeh. Kancaku oke, Lur. Ayo. Lur, dolan ku. Ayo. Lho, apa direken kowe sing wani? Aku wani, Dek. Kira. Kowe cacahe 1 2 3 4 5 6. Iki aku cacahe 1 2 3 4 5. Lho, kurang sitok. Ora masalah kan? Awakmu iki termasuk nyeluk prajurit ya. Jangan sitok. Kurang sitok. Enggak pas engko. Kurang piro? Siti. Aku melok kene rek. Lho. Ra iso. Mriki kurang. Mau le. Wong sing tuwek. Cek padha neme ngono lho rek. Gak apa-apa, cek malah kono timbang ngrusi-ngrusi awake dhewe. Lah, ngono Cak Mojek. Kono. Kene iku kok jelas kalah aku tak melok kene rek. Ayo melo. Lho, iki wayah belen wis mari kok nggo wedhus ya. Jalan. Lagune iki terus dong. Nek kowe wani karo aku. Aku jelas ora wani. Ngono. Ayo, terus terusno. Terusno. Temenan. Yo. Kon seneng nek aku mantek ya rek. Yo, delon. Kowe bakal tak babat siji mboko siji. Oh. Blotong. Jaran. Anu urip. Bos ya tacer. Ternyata arek iki bayarane piro kok kanthi tiba iki lho.
Aku iki kalebu numpak terus kowe tak babati setelah sitok ngono lho. Jaran kuwi sikile ngarep. Tetep teman Sadurunge peno Eh, gak mundur. Ora mungkin percil ape mbok candak le. Iki lho. Akan sikile. Ya Allah. Dake betul. Cil. Dadah Cil. Sakno rek. Jaran das kere. Sakno. Dilai. Duh. Iki tanggoku cabut. Tanggoku rek. Jaran das apa iki? Das kire. Das kere. Yo, wis yo mani karo. Budal dina iki. Bakal Rangketin. Prale. Sino. Ayo, rangketin. Maju. Duh. Kowe gak kuat, Du. Kowe ning kene, nunggu kene. Sing hati-hati ya, Cah. Hati-hati. Hati-hati. Oh, oh. Pas. Tepuk tangan, tepuk tangan, tepuk tangan. Wah, lagi. Wah, lah iya. Wah. Api tenan iki. Iki dalang cedhok dalang iki. Ayo las. Pan repan sesuk tukon es krim pan. Ayo tepuk tangan. Oh, ha, he. Sing hati-hati, Cak. Lho, koyo Lah, lek lu wapi. eh. Matane nang kene iki lho. Yo iki. Aja kok, iki cilik. Gantenan aku apa rek? Temi. Aku gesok gelut balas. Ganggu. Oh, rong karo aku deh. Ora balik. Wes. Oh, hai. Laran. Lek mabuk ning isor Mas, lek mabuk Mas. Wis, gak Musuhe wis ngalih bareng. gak melok grup iki aku ngawur. Iki lho. Ale. Huce ho. Iki lho. Bukane le. Tepuk tangan. Derek. Aduh. Tem. Ini kaya aku lho. Ya. Kok niku nolak ya Allah, dhewe bolong pisan picek matane iki lho. Musuhe kono kan. Mikir. Loro kok gendeng kabeh. Dibuyarno gak tepak iki, gak tepak. Mikir. Tatasane lek iki ya. Ayo. Aja kau siji, mboko siji. Yen to mana ayo, kruyukan para brandal. Sik. Urung. Aku belum dhewe. Aku belum dhewe. Aku belum dhewe. Brandale sing siji Kanji. Perkenan dase. Rene. Iki lho. Percel.
kruyukan mangsa. Lapo? Kruyukan kabeh. Yo, Siji. Ayo. Loro. Telu. Mati. Ayo. 1, 2, 3, 4, 5. Kang. Mong 5, Kang. Mati. Semprit sekali mati. Kowe wis tak semprit. Aku semodot, Cil. Sik, Pacil. Cil. Aku tak pindah. Ampun, Cil. Cekel. Matane kempot. Ampun, Cil. Aku pindah kene aku. Aku pindah. Lah dituti rai ya. Kancaku tak dolane, Cil. Ora. Kancaku kurang, Cil. Aja mati iki wis bareng. ngerti karo karepku kabeh. Kowe dina iki tak gawe lempoh ora iso apa-apa. Ya aku wis kalah. Gak. Aku manut bare awakmu. Mau perintah apa aku gelem, Cil. Cil. Galido aku krasa, Cil. Aku krasa. Ayo kowe. Siji wis kena. Ape omong apa kowe? Loro wis kena. Ayo, ape omong apa? 3, Kowe era menok 4, begal. 5. Ayo. Kang, mau gak 6 to begale? Begale gak 6 to? Sita ndi? Lho. Lek, mudun lek. rek. Ojo rek, aduh aja. Aduh rek, ya aduh. Wong ning kene Iso. sportif. Kok dhisik tak omongi rek. Iki bayaranku cilik dhewe rek. Apa iki? Sportif. Terusno. Rek, Kenek siji kenek kabeh. Kudu sportif. Oke. percil kaya percil. Kok nesu lho. Iki mau wis ketok kabeh saka kaca kene, Kang. Lempoh. Mandi. Iya. Iya. Kon ketuane lho. Iya. Rek, sorry yo, aku nek nggo kono kok gak iso ngadeg nok kene ya gak apa-apa ya. Pemakluman 1 gak masalah. Maklum. Bapak Bupati, Adipati menika sampun lempoh sedanten. Apa sing ngomong lempo aku gorong. Ireng. Iya. Eleng dek subuh. Lempo. Sampun dipun tumpas sedaya. Ngene. Sampan iki Madura ya. Apa, Dik? Sing manut ae. Loh, angin nok kene angin. Topan. Kok Apa angin? Angin iki. Topan. Lah iya angin topan. Aja tak karepe dhewe sampeyan. Duh, dulur dhewe. Durane kowe. Iya, Madura, Dik. Madura. Dudu Cep, Madurate Madura sampean. kelahiran Solo. Kelahiran Solo. Loh, Solo Kuduk sampean. Wong Solo iku halus-halus. Sampeyan iki lempoh ngono lho. Wah, iya lali rek. Lempo. Adipati, Bapak Adipati menika sampun lempoh sedanten. Sampun kula cepeng sedanten. Apa kowe kira-kira sih bajut bakal gawe kisah? Mboten. Kula pun kapok. Kula pun kalah, kula pun lempoh, pun lumpuh nggih gara-gara niki. Ya, Kula mboten bakal ngrusak tatanane sampe tekan dipaten mriki. nek pancen awakmu wis kapok, aja kok baleni ning hukum tetep lumahku. Ngapunten Gusti Adipati. Lempoh lunggu. Iya, tapi rek aku iki lho kena asam urat. Kok gak iso ngadeg wis tuwek. Ngapunten Gusti Adipati, kula niku pimpinane rampok niki. Nggih, pokoke maksude niki wau lak kepengin nggih sedaya niki dos pundi angsal upeti saking sampean. Sampean tetep dadi bupati, nek mboten kei upeti kula badhe ngerampok. Lah sakniki pun dikalah niki kula nyuwun pangapunten Gusti. Nek enten dhuwit receh-receh kula damel sangu mantuk Gusti. Lho, tak topan. Wah, Ya, Pripun iki? iki tambah nono. Lho. Hei,
demit saka ngendi iki? Ayune arek iki rek. Aku dandan ket barasar lho jam 12 lagi metu. Kula tambani. Oke. Lah, Wis. Setengah mainan oleh. Gendang bodho mulih. Ndara Bupati. Nyuwun sewu Rama. Boleh ya. Terus kula badhe jenengan jodohaken kalian pawongan ingkang pundi Rama? Ya iki ngene. Menik Yen ra mesti deke sayembara sapa sing iso nyirep. nggih. Ingkang pundi? Menika. Kula mboten purun nek kados mangkaten Rama. Lah kula niki putrane Adipati Ayune kaya ngene kok entuk kaya lanangan kaya ngono iki lho. Le Ndase apa enek pire to, Pak? Mbuh kowe. Wong aku cedhek lemuta. ngene lho Gen yo. Pripun? Tak omong iki. Lho kok Den iki lho. Pendekar. Kok geng ku. Pendekar. Pendekar. Lah niki dikai niki eman-eman iki ne. Nah, Lah wong kuwi Terus pangendikane paman. Wanita bertombak lho kuwi. Lah saiki nek awakmu ora gelem karo kae, jur karepmu pengen karo aku ki pengine ya pemuda sing gagah, paling gak busanane panganggone iki sing anu sing apik kaya ngono kuwi. contone. Pripun? buktekno kowe dandano sing ganteng kowe. Tak dandal sing ganteng. Dandan ganteng. Loh, tapi kula mangke anu rabi kalian niki. Iya iya. Tem. Piye awake dhewe? Lah bojone piye? Lah bong, entuk bojo sapa? Gak apa-apa wis bagi ado ya. Oh, gelem apa? Iki opo to iki? Sampeyan di bojo lemu e. Gak apa-apa, lemu iki rada cilik kok. Gelem apa ora? Alah. Aku iki kadung haus lho. Kaget aku. Pon, kula tak masak sekedap. Kula dados Pokoke sing ning omah buake. alah ya wis. Ya wis gampang-gampang. Dadi mantune bupati lho kan. Tak totok. Tenono nek kowe kepengin weruh sejatine bocah iki mau. Injih Rama. Kowe ora seneng sak wae ya dolen. Sik to. Jane nek rasane didol iki apa barang apa piye? Pun toh penak-penak. Wis tenono ning kene ya. Injih Cik Rama. Ribut kono. Kula ayo anu adik-adikku paring lelipur karo anu ndara putrimu sing ayu dhewe iki aku pengen dinyanyekne lagu sing kepenak. Nggih, Ibu. Rada maju. Segini sudah. Ya wis cukup. Lagu sing kae lho anu gadis manis Lamongan iki lho. Kalimantan. Lah iya. Kalimantan. Dhisik iki asale Lamongan saiki anu kerja ning Kalimantan. Sik PP apa gitu. Ya, Injih. Sakniki. sesuk ae. Karo ngenteni ngresiki panggung iki lho. Ya saiki kok iso nyapu ngenteni sesuk. Nggih, Ndara. Ayo Kendang. Nggih. Musik. Sampun, Ndara. Entenono sawetara ya para putri-putri sing ayu dhewe. Nggih, Ndara. Diajeng bojoku sing paling ayu dewi. Ya mung sliramu sing tak tresnani Diajeng. Bojoku. Au. Rene, wong ayu cedhak marang aku. Panjenengan sinten? Ya aku Kang Aran Percil Surya Widakdo. Kang Mas Raden Surya Widakdo. Jenengan kok kados mekaten? Macane mburi. Maksud kula niku jenengan sak menika Aku saiki dadi wong sugih.
aku saiki dadi penguasa. Nek jenengan kados mekaten kula malah tresna kalian panjenengan. Rada maju. Dadi jenengan gandrung. Iya. Rada maju. Goleki sapa ta bojone iki ya aku tok. Lah nggih ngaten to Kang Mas. Ayis. Oke. Sayang. Sik Mas anu mlebu. Ganggu wong pacaran. Entenone ning taman makam pahlawan kono sik. Alah Taman Putren. Lah ya Taman Kaputren. Lah nek ngaten tinggal kita berdua to Kang Mas. Iwak peyek. Sampeyan ki lagu liyane apa ora enek to. Mosok ngerayu bojone kaya iwak peyek iki lho. F. Yo lagu sing liyane. F. Sing ngene lagu sing iki lho. Iki Mas. Iki lagu apa? Iki lagu ngene lho kok rasa. Wong asu. Ya piye? Ayu kok sok. Wong ayu tresna mungkin arya tamba susah jroning badanku. Cangkemmu rusak ya. Wong bagus. Lah kok malah cece. PP apa ya lagunya ya? Sing pundi Mas? Lagu sing anyar. Lagu PP apa kuwi lagu lho sing mau lho nyanyi mau lho. Nika wau. Iso kuwi. Mboten saged. Lah sing iso apa kuwi? Denok iso. Denok saged. Denok. Ya. Sing anyar lho. Denok to? Denok. Lah nggih. Wong ini kita. Iya. Wong yen Lagi kan duduk kuwi nyok-nyok denok. Sing piye to Mas nika? Mbah. Sayangku Sing ayu dhewe kadingaren tindak wae ora numpak taksi. Kleru. Hop. Lah terus denok. Lho kok nyapa to kok ngono kok. Lah nggih to. Sayangku sing ayu dhewe Purun napa bakal tak usahake. Terus nonduk modal bensin seliter motorku tak starter ata ampiri ayo tak jala muter. kula niku bojone jenengan kok dilihat sia-sia kalian kula bojoku nek kanker Ya pancen kaya ngono diajeng. Pripun Saiki kuwi asli bojoku wis diangkat dadi dhuranku, aku dadi patihe. Kakang wis entuk bojo, aku diolehne kelawan sliramu. lho kuwi asli bojoku. Ikut senang Kang Mas. Terus bojone kancane Aku juga Sampeyan cinta karo aku. sekali Kang Mas sama Pean. Tenan antep tresnamu karo aku. Sembul langit Kang Mas terus. Kula nggih pengen kados ngaten niku lho Kang Mas. kuwi asli bojoku tem. Kang Mas kesayangan. Tem ijol tem. Kaya ngopo Krek kleru aku. ati iki suwera krungu pawartamu bingung rasane nandang rindu
sing tak tresna. Kula nggih pengen ngaten niku lho Kang Mas. DM di WA kok ora balesi. Sing sabar ya. Tenan tem. Kowe apa kok? Apa sliramu wis lali? Aku ora lali lho Mas. Janji suci ngendi kamu ini? Kula nggih dirayu. Aku ora nangis yen to kowe dadi pengemis. Suwe-suwe sapa wonge sing betah? Tak tandur pari jebol tukule malah bojo. Sapa to sing ngrusak kahanane awak dhewe? Jenengan kok Lah ya. ngendikan kados ngaten lho. Wong awak dhewe wis romantis kaya ngene ya Kang Mas. Sayang-sayangan kelawan sliramu lah kok ana gurem ceceker tansah ganggu katresnane. Gurem ceker kuwi. Jane Iki bojone kancane gureme kuwi dikei bagon. Kang Malas, kamu ketuaan. Ketahuan. iki lho lagu apa? Kok masaku angel. Lah kula nggih kados ngaten niku lho pengin kados ngaten jenengan Ya. rayu-rayu. Ya tak rayu, Nduk. Ini. Aku wis dijodhokne kelawan sliramu karo kanjenge ya wong ayu. Ya Allah. Irung bangir duweke sapa, Dik? Irung bangir ya duweku. Lambe nyodot duweke sapa, Dik? Lagi botot ya duweku. Iki botak, iki botak, iki botak, iki botak. Duweke sapa, Dik? Botak iki ya duweku. Iki nyenot, iki nyenot, iki nyenot, iki nyenot. Duweke sapa, Dik? Iki ngono ico mania. Iki piye Mas. weke sapa? Mestine ana sing duwe Iki piye Mas. Dek duweke sapa? Mestine ana sing Iki piye, iki piye, iki piye, iki piye, iki piye, iki duweke sapa, Duk? Iki piye lah iki piye? Mbok embo karo jaman. Kuwi lagu. Aku mono mong Manut bae. Sayang, pripun Kang Mas? maju niki. Sopo kae? Sopo Kang? Siapa ta, Mas? Sopo kowe? Mas. Masa Allah. Jangan dekat-dekat. Jangan pegang dulu. Teteret, jangan pegang dulu. Teteret, kalau kamu tahu, kamu cuma babu. Jeng, jeng, jeng. Kok iso iku? Kicomania. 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 Kicau mania. Menika sinten to Kang Mas? Aku gak kenal kuwi sapa wong kere-kere. Ngapunten Kanjenge, menika mboten wanjene sampean ingkang nampi tamu awit agemanipun ketingalipun saking dusun. Kowe ketek wong desa kesa-kesa wong cilik ongklang-klik lumbuh mudiklik lak diselentik meletik klutik. Sandangane sampean wis apik lho. Mosok lali karo aku. Aku bojomu. Sorry, Mbok. Ngaku-ngaku bojomu. Aku ki lho bojone. Man Parman. Dadan wedok Parman. Iki sapa? Kok iso malah Parman mawur. Ngawur Pak Dekiro. Parman. Sanes kula niki putrane Adipati. Iki jenenge Mesidi. Wis di Tak tak kira sing Mbah Reksa Gunung Pek. Aku ora kenal karo wong kowe wong loro. Sing sabar. Kok cek kurang ajare sampean karo bojomu ae lali, he? Rumangsamu saiki wis dadi kaya ngono, he? Alon ketoke Minggat to ning kene. minggat ning dirung bayaran tapuk cangkemmu. Jangkrik ceritane. Duweke sing nggawa anggaran dhek kok. menika sinten to Kang? Aku ora kenal diajeng. Sampak
Aja ngaku-ngaku lho, sampean mesti teko ning kene iki drama, ngaku-ngaku ki bojone sampean. Kok iso drama iku pripun to? Kuwi ketoke melok toprake kacung kampret. Terus malah janjan kok. Iki bojo sahku. Aku wingi mari dijapne ning gone KUD karo Lah sebelahe KUD. Sepurane Mbak Yu iki keraton. Aku nekseni kuwi pas ijabe kuwi, Nduk. Aku kula tampi panikahipun kanthi seprakat alat sekolah ku ya. Alat salat. Aja ngono-ngono ya. Aku ki bojone. Sing sabar. Lah kok sampean ngaku bojone kamangka niki panduwuran. Ingkang mimpin wonten mriki sakniki sampean niki keraton lho. Lah sampean kok wantun munggah wonten mriki? Dadi panduwuran. Kamangka dheke ben iku bawahan lho. Pokoke saiki sore-sore pedhot. Aring-aring biakar gedang campur sawi sampai kering uriye isun mikiri gedang rojo sak corong dipangan codot timbang porong biangor gulu nisun pedot dot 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 kawit cilik kula kalih kakang niku ning kene Pedatan kok cuma sitok ubu tahu dibumbu laos lah kenalan nok lewat TikTok bareng ketemu cangkeme mrongos Rungokno bapak. jatuh cinta ayo tahan lama ayo mati aku ayo aku rang bumbu rindu ayo do bantuanmu mari mari sadar mari pacaran mari neng paciran bablas neng laren minggat sampean aja gawe-gawe aku karo kakangku wiwit cilik ku ya digedhekno ning kraton kene ora pengemis duwe dulur kamu adalah pengemis Apa lho ngaku? Lek jenengan niku nyandang penganggone mawon lho mboten cocok kalih. Mesti gelandangan kowe. Pengemis nih kok, pengemis. Aku bukan pengemis. Iya. Pengemis kowe. Sampean luwih becik nyingkira mawon timbang mangke. Mengapa? Sabar lho, Pak. Jenengan ku malah beton apa to kok kados. Ku jatuh cinta padanya. Tetapi Lagu kapan? Semua terjadi begini. Mengapa kau tinggalkan asu? Aku tinggalkan aku. Eling aja le. Nyapa? Ora bakal eling karo wong kiri-kiri kaya awakmu. Iki besaran ki kowe ya wis tak masakne. Dek nyileh belehke lho, Nduk. Nggih, Pak. Tak gawakne mbok menawa karo sampean masak ki. Digawakne. Bapak Mangan opo kuwi apa gawakne? aku wingi beleh. Ki lho bateken. Aku wingi beleh jadah. Iki lho lek ngenak-ngenak karo sampean kaya Aku sapi rene sing tak Kang Mes. Minggat to. Sampeyan tenan to enggak kenal karo kuwi sapa? Tuh, saya tidak kenal dengan orang-orang miskin seperti kamu. aja kaya ngono Mas sampean gak eling lali aku lembang MBG Mas Bahlil ganteng. Minggat. Apa yang paling manis? Apa? Buah lil. Aku kaya hafal. Sampai iku kudune eling karo aku. Nalika sampean pamitan. Kicomania. Kicomania. Aku sewengi tak anter kowe ya wis. Mbak Yu, sampe nek ra percaya kono bojoku kuwi lho. Jangan sekali-kali kamu masuk di rumahku ini. Tak pel ping 17. Tak anu kembang ben ra mabuk bosok kaya awakmu. Sikilmu belak entok nek Aku saiki wong sugih. Kang Mas, Apa? sampeyan tenan to enggak kenal karo kuwi? Ora raci diomongi ngene. Kok Ci to? Jiwala kaci koko beluk. Jebul jebul sing kaya ayu moblong-moblong sing dhuwur kaya anu kuwi kaya tower kuwi.
Kaya tower HP iki jebul jenenge Ciwalakaci Koko Beluk. Kang. Mbok eling. Aku lagi eling kan. Awak. Ya. Ketoke kuwi bojomu. Bojomu kon desa kan. Masa bojomu? Awakmu ra krungu. Teriram. Wah, aku ra krungu ya. Wong ngidat. Iki mbok nekati tenan. Mayare sak omah budek Tak kabeh. nekati tenan. Pokoke takon minggat. Aku tak Sampean gek ndang mulih ae. Aku pokoke pengen dadi wong sugih kayak kon minggat. Rama, Rama. Aku tak menang ayo. Rama. Iki ben diatasi Rama nek iki pancen dudu apa-apane sampean. Iki bojoku kae maratuaku. Rama, Jagat. niki kula badhe matur. Ora usah matur aku wis ngerti. Ramane ditunde tekek. Topan nek tekek. Topan dudu tekek. Sapa ngarane kaya? Bocah karo Sing ngarane kaya kethek sapa? malih kok selang sanyo. Selang sanyo. Lho napa Mas? Selang sanyo. Iya, Ora nesu belas to. tak wani. Wong patih kuwi wae. Terus piye sing bayari kono? Atek suwe-suwe rupane kaya jotil to. Untu-untune barang kaya jotil. Bapak Adipati, menika wonten tiyang Esroh, Bapak Adipati. Menika Bapak Maratua Sepah, menika wonten tiyang Kresroh, menika tiyang kalih menika kere-kere. Ora usah cerita aku wis ngerti. Ngaku-ngaku kok. Iku malah ndelok TV wonge. Duh, Ndelok TV. Kosok. Aku wis ngerti kabeh. kok ngertos pripun jenengan? Lah mau ning mburi sing ngawas silak aku. Ya bener. Mas jenengan ora usah diomongne ning kene. Tapi kok capek piye ngoten lho, Pak. Ngene lho, Pur Gajah. Kok iso Iki kok ngondani iki kaya jotel, kok kek nusur. jek suwi kuwi Padha matine. kuwi jek suwi. Gajah mati. Wong ora iso mati jek sinau. Wong sinau sing Nuwun sewu. iya ngono kok. Ora sewu-sewunan kowe kere minggat kok kene. Mun termun. Apa lek Ron? Lek Ron Wong Nuwun iki sewu Kanjeng Adipati. matur Dendo. Nyuwun pangapunten. Para penonton siapa yang kehilangan? Kula ngriki. Siapa yang kehilangan dot? Ilang. Kehilangan apa? Pripun Pate? Dot. Dot. Dote sinten? Dot baye. Nggih nek ngomong alon-alon wis ngawas tuh kok. Nyuwun pangapunten Kanjeng Adipati. Kula ngriki. Kowe lak goleki bojomu ki ta? Nggih niki bojo kula leres. Aduh, aku wis ngerti. Leres niki bojo kula niki Kanjeng Adipati. Guan. Ngono? Guan. Lek, Bojo kaya Balenonone iki sapa? Bojoku Aduh. Man, Parman. Ojo ngekel. Ngene iki aku lagi rugi tiwasakno keramas ping 5 kok. Iki tibae bojomu. Keramas sapa? Sing rambut sak nyenil kaya sikat WC keramas. Wong kuwi ndase teles dimut kirek lho. Lah iya. Nggih, Luput nuwun sewu. geger jaba kok geger jero. Nggih, sepuntene kula ingkang kletumo. Kowe biyen tak takoni jarene kowe urung duwe bojo. Dereng, riyen saniki mpun. Lah saiki bareng bojomu nusul malah kok tunduk. Apa rong enek sing dibleh to yo sapine. Lah, kowe nyanti apa to iki lho ceritane iki lho. Lek aku Wis. ngono mbiyen urung ndek bojo. Badanku kok jek enek sabu tur. Walah, Ron. Mari kurban bareng kaya sapine metu. Jam 12 Lek Ron. pripun ngenten iki Kanjeng Adipati? Ngene tak putusi. Gandeng kowe wis ngani ngapusi karo aku. Mula Titip salam. tak timbang karo gedene labuhmu. Nggih. Kowe tak hukum ora tak jodohake karo anakku. Lho, Jodoh-jodohke. kowe iki lho nyapu. Kowe iso masak kaya ayu-ayu. Iki tak bilang. Kaya ayu-ayu. Delok ngene yo. Kon kokon. Kaya ayu-ayu wae. Bocah batang ngene. Kowe tak wurungke dadi bojone anakku. Lho kok saged? Kowe tetep balik karo bojomu. Lho, Lah anakku
iki tetep tak jodokke karo kae. Mboten kula. Lah nyapa? Lah aku piye? Aku lho biyen budal isik Joko. Jogelem kowe sapa? Aku pokoke panggah iki no. Kok kowe kon balan karo kuwi sing dhuwur kuwi lho jenenge Saman Parman. Napa? Jenengmu wedok kuwi lho sapa? Kowe mangan sate klatak iki lho klambi abang. Lah wis kotot lho. Niki kalih niku mawon pun. Lah kula sampun nangsal setunggal niki pripun? Kowe nyapa pirang-pirang. Pripun paman? Kowe bener ora oleh iki bener. Ora urung ya padha lanange. Iya. Karo iki. Kadang-kadang ana wedoke. Nggih. Lah niki terus pripun? Lah nggih kula lak nggih rugi ta paman? Ora rugi, tak tuku sak karepmu kok tak pun ngono. Nggih pun nang ngoten kula badhe mboten baleni melih. Meneng ngoten pangkatipun lajeng pripun? Nek pangkate iki tak jumbuhke karo gedhe labuhane tetep tak wenehke. Tetep dadi senopati. Oh, nih tetep ya, Mo. Urung Ceritane tetep dadi mantuku. Cerita tetep senopati ya. Boh aku ora ro. Tetep Kula mboten setuju Rama. Ora setuju ya selimo ae to. Menika sampun ngapusi tiyang sak kadipaten. Nek menika tetep dados senopati, mangke saged ngapusi para kawula-kawula alit. terus Didukne. Didukne nek ndi? Mudhukne ku ngene lho, mudhukne kok ngene. Lah iya Mas didukne pangkate. Dadi patih. Lho kowe dhuwurno. Lah pati aku iki. Dhuwurno aku leren omanian. Lah jenengan iki pun umur lho. Melok pisane deg-degan Wek kaya ngengkel. Pun leren. Pun kula manut jenengan. Sing penting mboten kula baleni melih. Ayo Dik, dadi siji marang aku. Tidak bisa. Syukur kowe syukur. Tidak ada maaf bagimu. Yen aku tetep setia ya Dik karo sliramu ya Dik. Nduk Cahayu, bali karo aku, Nduk. Aku wis tetep Kowe timbang balen karo kowe. Kowe mangan batang iki lho. Ya nek karo aku ae. Bocah jane lanang apa wedok to kuwi? Awakmu wedok. Lah aku yo ndelok situasi, Mas. Lah aku kadung ra entuk apa-apa ya, Mas. Iki lho enek iki padha abang. Alah ora. Aku wis ngene enggak apa-apa ya. Pun kula tak manut jenengan mawon, kula tak wangsul wonten padesan, kula badhe Jaluk sepura. nyukir kalih Pak Yang. jaluk sepura. Kula nyedhi pangapunten. Ngene. Karo bapak. Wong lanang ora kena bojote. Bapakku. Putra-trut, Putraku, putra-trut, putraku. kalau ande lumut. Ayo, Putraku, Pak. Putra-trut, putraku si ande lumut. dul kedal-kadul ser. Kula nedhi pangapunten marang jenengan Rama, mbok bilih wonten lepat kula. Ayo sungkem, sungkem. Nggih. Wong lanang ora kena nggo Kowe ora aturan. ngerti nek aku CEO menyamar. CEO. menyamar. Aku teko kota Gamantara. Danantara. Lah kuwi kok. Nuwun sewu kula nedhi pangapunten wonten panjenengan Rama. Iya iya. Nggih. Apa kang dadi apa? Piye? Mas piye? Apa ta? Lho, piye to? Aku lho nedhi pangapunten wonten panjenengan Rama. Iya, ingkang dadi apa kang dadi apa? Kok mulak-malik to omongane. Apa kang dadi karepmu? Aku ora ndek karep kok. Piye ta iki? Sak karepmu kok ya. Wis gak kena iki. Dik, aku sing salah. Aku njaluk sepuro malang sliramu, Dik. Le. Apa Lut? Lah nyeluk aku, lah kene nyeluk aku lelene semene patile sepiro. Lah welut sakmono campe sepiro? Le iki panggilan katresnan. Inji Rama. Iya iya, tak sepuro. Sepiro gedene ngekku isih gedhe ngekmu. Piye to Mas? Lek perkara Wah, gede-gedean ini, Pak. bapakku luwih gede. Gedhe ning wis lingak-linguk. Sepiro gedene tekku? Ku sik luwih delondeng nggonmu. Maksudnya niku sepiro gedene kaluputanku ngoten lho. Sepiro gedene tekku sik gedhe wae iki.
anakku ngger. Nggih. Nduk kowe sepuro marang. Ya Bang, ping 4 ya. Ping 4 iki. Kula menika nami kula percil mboten kretek. Suarane kretek. Aku njaluk sepuro Dik Cahayu. Sepuranen aku. Sedih kok guyu. Mbok menawa iso kabeh nglebur ana ing dosa, ana ing dina iki. Dadi yo Kowe ya njaluk sepuro wis direbut. Lungguh. Sampun tobat bendara kali sampean oleh antap. Aku ya kaget dhewe. Padahal ya anak gue dhewe. Padahal sing gawe aku lho kuwi. Sampun. Ayo bareng. Lungguh wong. Nggih. Ya njaluk sepuro. Nek ora kira salah kok. Sampun lontong. Alah sampun tobat. Leron aja nesu leron. Ngono le yo nesu iki lho. Mau tak tumbasnya permen. Sampun tobat bendara kali sampean le lontong. Wis ben ana pambur. Nuwun sewu Gusti Putri. Injih. Pripun? Mboten ateges ngrebut pacangan panjenengan. Ra ngaten to Kanjeng Adipati. Iya. Ra ngaten to botol PPO. Kowe nek ngelone aku saenakmu tak dedek raiku lho. Raimu kok iso rai Dhewe ya. Dan saya mohon maaf Ibu Naga. Tadi saya tidak melihat. Ngomong apa yo? Kayak drama Cina. Ya wis njaluk pangapura. Keputusanipun jaya. Balen jale balen. Lah kowe nyandinga marang iki wong iki ya jek ponakku. Niki nggih Gusti Putri pun to benan mengke nek mboten mboten purun sampean lepeh. Oleh dikira tebu. lah iki rupane toprak jeruk lho iki. Ya enek iki kok. Sampun nggih. Nggih. Kula tutuk mawon mbok bilih wonten lepat kula dipangapunten. Nggih. Kripik gedang godhong telo sithik edang waton rata. Bila ada sumur gelandang bolehlah kita menumpang mandi. Bila ada umur panjang bolehlah kita ketemu lagi. Saking kula ngoten mawon. Nggih pindah nggih sebelih. Nggih. Kapan-kapan kita bertemu lagi. Kapan-kapan kita bersama lagi. Saudara-saudaranya drama Soka Lamongan yang tercinta, rupa-rupanya harus sampai di sini dulu perjumpaan kita di kesempatan malam hari ini. Tentunya atas nama seluruh kerabat kerja yang bertugas, saya Kolis Iksan, saya Sujud Prasetyo, mengucapkan banyak-banyak terima kasih dengan segala perhatian saudara. Mohon maaf atas segala kekurangan. Dari kami, saya akhiri bila taufik wal hidayah wa biridwal inayah. Wassalamualaikum.